sarapannya selain ketan apa bareng bu? Bahasa apa guys? Rasa kris apa lagi? Nice, mantap ya. Josh kok kayak Josh, jirakannya Bamina nih. Enak F, mantap. Yang itu kan sarapan, sebaiknya teko sarapannya ketan iki. Ben, sarapan ketan nek. Nek. Sarapan. Tok. Sarapannya ketan, Lur. Bos, sarapan ketan, Bos. Iya, di Senin sarapannya ketan kok. Bahasa apa, guys? Rasa kris apa lagi? Nice, mantap ya. Josh kok kayak gitu? Josh, jirakannya Bamina nih. Oh, enak F, mantap. Sarapan, sarapan. Sarapan, Bin. Iya. Pinten bungkus, Mbak? 16. Oh, 16. Oh, oke. Mantap pokoknya, Lur. Melwi. Ya ngeden baik sih, Pak. Nah, menir ini biasanya sing seneng tiang putih, Pak. Nek menir ini nampung gitu lah sana, nek menir-menir. Oh, kemarin menir. Oh. Heeh. Oh. Para sudah sarapan. Nek menir ini sing seneng tiang putih kan, Mbak? Oh, gini nya no. Mas Manto. Nangis. Napa ngendek ramli ini kok? Ramli gitu, Mas. Oh. Ya mbah, liling terus ya mbah. Nak ngetan di candi. Duit penting. Oh. Nak ngaler teng dangulah jarang ya? Jarang. Oh, teng dangulah jarang udah jajan ya. Nggih, nggih. Kok nak nggugu kan? Sing pundi? Sing nggugungan. Oh, do jajanan ya, Mbak? Jajanan. Oh. Mas, kira sampeyan nyepuki waktu, Pak. Nggih, Mbak, niki kok lho dhewe teng Mbak. Gitu, Pak, Mbak. Nggih, Mbak. Nggih, Mbak, sami-sami, Mbak. Wis, bae. Mosok warek. Wah, wis. Sedang nak roti. Oh, oke. Ya. Oke. Ya. Es iki. Es barbu iki. Sarap manis nang ketan barbu. Cek kemarin nganu langsir nganu lemah kotor terkir. Oh, sendok, Mbah. Oh, nggih. Espre. Oh, iya. Mau lewat atas. Heeh, enggak tak sira. Yo. Yo, tenan iki. Tak akoni, Mbah. Cek kuat langsir lemah. Wes, sing tes sik sirakane bubur iki.
ya wah iki Pak Dian ya. Di. Adi. Ketan, Di. Ya nganu ngetes sih Di. Ngetes sih Di. Ngetes. Laporan lek rawi iki piye lek rawi nek syukur dang lali emang gak ngerti tekone jurakane bangunan iki lali aku ya sae jurakane bangunan tekone ya jurakane bangunan iki ya sudah telat mantap ya mas. Sing mari mantap enek nganune apa jenenge? Bakwan mau. Walalah. Senenge oleh. Bakwan, Pak. Bakwane loro, mantap mendur-mendur. Gak mau. Kono nek gak jalan tempe. Oh. Langsung jerakan iki rek lali. Wis karepe dhewe ke. Tandane nang ngene arti tinggal iki piye ke? Ya yo, ora ya dengan kanca yo tinggal piye ke? Mas Yanto nang main sih. Mas yang apa deh? Stiker.